Yo. Gunung Sumedang ketunjang. Ana gunung nang Sumedang. Ing Sumedang kulon kono. Nggih, Jawa Barat. ketunjang iki ketabrak Ketabrak apa kuwi? truk tronton. Truk tronton. Nggih. Ora ketabrak aliyane. Mboten. Oh boten ya. Napa sok gunung kok ketabrak sirah. Ayo wis. Ana apa? Nek kuwi sirahe kurang ajar, Gus. Kowe kurang ajar. Rak Talaga. telaga, mboten talaga, Telaga. telaga, sedang. Nek Jawa Barat kono nek kira A to. Dadi A talaga. Telaga ya talaga. Talak. Oh. Oh, dadi A ya. Telah dadi talah. Talah. Kepripun? Apa? Kapripun? Ayu dadi ayah. Sakawayana. Sakawayana. Apa Mas Iwan? Becik. Saka wayana, saka wayana. Apa? Saka ki saka ngendi? Wayana ki wiyana. Piyono slamet. Wiyana mbah kula. Oh, tekan mbahmu Ya bareng. wis to meneng to waton tak terjemahke to. Lah gemercike Oke, napa? Mbah Wiyono ki mbiyen nampi ning Telaga ngono. Heeh. Terus Gemercik. kemercik Nah, kemercik. karo mbok iri. Ayo mbahku kae. Di tengah gua. Gemercik nang. Sik, kok lek gemercik nang tengah gua ya, Mas? Ya gua ki wonten kaline to ya, Pak. Wah, aku mah ora ngerti. Ya lah jenengan mboten nate prihatin kan gua cerme ya. Lah beda. Tekan gua cerme bareng. Lah ya gua cerme iki jerone banyu ya, Bu. Oh, gemercik. Lah iki ana gua dalang, gua sinden. Gemercik di tengah gua. Gunung ki ana banyune. Gua ora gunung. Kabeh gua ki ana gununge. Ana Piye banyune. to kowe iki? Ana banyune. Sesuk ngundang Keswan Rayu wae. Kabeh gua ki ana banyune. Ngundang mayang. Ora bintang tamu. Terus gua bareng nang tengah gua ana kali. Heeh. Iki Mbah Wiyono karo Mbok Iri iki, Mbok Iri dijunjung karo Mbah Wiyono. Junjungan. Junjungan dijunjung. Junjung, ya. Digendong, Digendong, cara saiki. dibopong ngoten ya. Yo, Ulah pundung. mbok ketemu ula pundung. Ora ulah pundung kok. Ning ngalas wis sedane ning ngalas. Wah, babar wis metu saka gua. Metu saka gua nang alas ketemu pundung. ula pundung, Ah, ula pundung. Ula pundung iki tunggale ula gadung barang. Ula duwel. Ula duwel. Wis Turi sungkur. tiba kesungkur, bobyak. Ya lara. Ayo lara. Aku ora butuh guyumu, Gus. Kale. Sungkan. Ulah sungkan. Ayo ulane iki dadi sungkan. Lah Arep mlebu gua sungkan Mbak Kedi. Lah mergo niki apa tiba kesungkur iki mau dadi ulane Kesungkur. nyerak sungkan. Sungkan mergo nang tengah gua ana gemercik. Nah, Ah kuwi. tedi. ana tedhi kok perih. Tedhi itu mangan nedi. Ya. Iki nedi. Iki ora Ketok le ngawur. terus Waton kecekel. paton wes mbuh ki tedhi. Entuk ki tidak. Entek ayo Tidak. Entek. Jadi tidak ora mangan. Entek tidak tedhi madang, tidak madang. Terus tedhi Kok pucet to Pak awakmu? iki aku iki gredeg e.
mikir padake. Saya pucet. Tarim. Tarim. Apa Mas Ivan? Tarim Tarim. iki Jakarta iki dadi saka anu terus nang Jalan Tarim ngono Jakarta. Ora saka tembung terima kasih. Mboten. Ora ya wis salah kok. Bar saka guwa langsung nang Jalan Tarim Jakarta mriko. Oleh ngawur. Tak ngomong bar trakicik terus terima kasih. Kuwi karepku. Ya banter kicik rasa bayar ora terima kasih ya. Kok datang bayar? Ya tedi iki lho ora mangan ora sida bayar. Tidak tedi, tidak mangan. Tidak madang, tidak makan. Terus tidak bayar. Tarima Ragawayana. Wah iki terus Mbak Tarima Yono nampa Ragawayana. rogo. Rogone sapa? Gawayana. Rogone mbok iri. Wis waton wae waton gayeng. Kok putu ora ajar iki putu. Ngancik. Ngancik ki menek, ngancik ki meneki. Iki tekan. Oh, tekan tanek ngancik iki meneki ngono kuwi karepku. Ngancik iki tekan. Aku niru kono ora iso tau tekan yo kan ya. Cupet. Yo. Ah, Gus. Mikir. Ngancik. Di golek pelampiasane saja di negara Sunda. Yo dimulai saka balungan apa saka lagu? Yo balungan. Kanca-kanca wiyaga. Miturut kepercayaanipun piyambak-piyambak. Yang Lah penting ya jalan. sedulur wiyaga iki Yang penting dewe-dewean mandek iki. mandek. Iya. Sing ngedrang wae usah manuk. Yo,